Ladala katingal bingah penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesem pasuryanipun Pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggonku nderekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani Kanjeng Rama pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning Kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa sawijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumuruk dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan ya pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing Kayiwangan swarga dahana atmajaning kulon Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala wae nuwun sewu Diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun winengku dening Raden Janaka. Menika sampun kondhang kalukeng rat teka paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi? Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Iya. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlumpat diranteo aku bakal medhot. Upama Kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulun Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh, lah dalah iki. Menawi tetelo mekaten kula namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng paduka. Peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Iya. Mula kowe jajaga ning tempat kepanasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayiwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti. Kejaba saka kuwi wong bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dhawuh karo Dresanala, bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaten sinuwun ya. Menawi kula mekaten kula kantun nderek menapa wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun ora ketang mung sithik. Supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang Kayangan sendika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol terus ingkang mangkat dina iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih.
Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya orang kono magawe gelarira bang kaget aku lah iki ra ora pangling titah pujangkara nadyan wujuding buta lah kok teko kowe munggah ning Kayuwangen meh ngancik ana ngrepat kepanasan mara gaging aku kita kuwi sapa kula abdinipun sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun nami kula pun Kunjara Yaksa ih kasinggihan mekaten kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten dalah trembelane kabeh dewa ning Kayangan padha priksa kabeh titah padha priksa lah kok dadi kita ora ngerti kan panjenengan ulun cetha yen toko suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah ora nate nindakake panembah ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepang lek no mripatmu gatekno gobokmu iki kami tuaning Kayuwangan Suralaya Pak Dewa ing sithik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada Sang Hyang Narada ya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun ya ulun tampa akarya bombong tiasuna lebat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadya balaning Dewa Srani lah kok teko kita mapan ing repat kemanasan wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun sik ta karepe Dewa Srani iki apa lah kok dadi anggere ana dewa mudhana ning jagat mbok balekake ning Kayuwangan ngono ta kuwi kasinggihan mekaten lah iya lah terus karepe Dewa Srani iki apa menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan wurunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayuwangan menawi ngantos kawanguran dening para titah tan wurunga badhe gagar-wigar penjangkanipun Prabu Dewa Srani mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka kalebet paduka Pukulun kedah kundur wonten ing Kayuwangan kosek ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung kelawan jeneng ulun lah kok dadi aku takon bali iki piye kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur yen aku gelem nuwun pangapunten mboten badhe kula ora truda paripeksa ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayuwangan ana ing Janalaka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat bela wah lah kemanen bocah iki wae lah yen ngono kowe arep wani karo para Jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani wah bagus ning ora urus merga kita ki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi lah padha karo kita kuwi dijlombrongake ning juranging kasangsaran yen kita wani kan para Jawata ateges kita wani marang panguwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ning Yamani tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah Candradimuka kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam kula ora wedi karo kawah Candradimuka wose sampeyan bali no mboten ora bali menyang Kayangan ana dewa tak nggo gatheng sirahe wah Bathara Bayu Motar kowe